from. Tahu apa salahnya re? Pleasure. Aja abang, abang malah rapi. Mengko ketilang berapa ya? Wong mikane abang ya. Aman no? Mikane abang ya. Nek bening kayak ketilang sa. Yo yo. Abang ora apa. Ya, gua udah kira. Ya tak keren. Ngoriti ning kowe. Kowe wis kanan iki lho mesine ya. Iya. Ya ning masange buri bayak apa naritinge? Bisa. Bisa. Ana ritinge papat limo berarti bisa. Ning ora iki dhewe. Kowe ning kowe piro? Ning iki selawe. Ora masa. Dute kono pas. Eh, apa burine baik ya rusak. Rasane piro? Ya bayak. 20 kowe. Lain, saya kan sabar. Abah rating, apa kata sabar? Iya kan. Ya. Kamu mau kemana nggak sah? Tes. Aku mau rating, ngeriting anggok iya, anakku dulu anak iya nih. Oke, sip. Tahan suwe apa lah biasanya? Insya Allah. Insya Allah ya. Jangan. Bang, bang. Oleh ini lampu angel-angel gampang sih. Dong awet awete lupa. Dong disenano. Yang kau cepat memang. Iya. Oke, mana maning beragi? Singgih. Nggak tak lorong naya, cecil. Lorong pekasan. Iya, oke.